Lek blok nggonamu kono rega klopo tekan piro cah? Nggonanku kene angger sing cilik tekan 14.000 lho. Angger sing gedhe ngono kae baru 15.000 16.000. Mbuh nyapa ki rega klopo kok luwarang ram. Jane ning wit-wit ngono kuwi ya mesti enek wohe lho. Tapi ning warung ngono ning pasar barang kok rega klopo ki luwarang saiki blok nggonanku. Piye enek sing padha karo blok nggonanku kene apa ora nggonanmu kono? Iki mau aku ora tuku cah, gur njaluk iki mau. Nek ning desa ki ngene iki lho cah, penake urip ning desa iki jan pokoke sembarang ora kudu tuku. Isih iso gentenan karo tangga ngono kuwi njaluk, engko gentenan tanggane sing ora duwe apa genti njaluk ngene dhewe. Wae jan pol penake ning desa ki ngene iki. Isih iso gentenan karo tangga ngono kuwi. Dadi ora sembarang kudu tuku lek ning kene iki, iso gentenan njaluk. Ning desa blok ngonamu sik enek sing padha karo ngene aku apa ora? Isih iso gentenan ngene iki. Apa blok desa ngenamu sembarang iki kudu wis tuku? Lah isih enek sing padha karo ngene aku ini komen cah. Daerahmu daerah ngendi? Desane apa jenenge? Sopo ngerti ternyata nggonamu iki luwih murah teko nggon aku cah. Apa malah ternyata luwih larang? Wis komen-komen wae daerahmu ngendi jenenge? Rega klopo iki ternyata luwih larang apa luwih murah nggonamu kono? Wis ngono ae cah ya.